Mas. Alhamdulillah. Lumayan harian. Apa? Gede. Iya. Bye. Bye yo, bantal tenan iki. Nah, sedok rono lho lah. Langsung ditarik. Duh, langsung oleh. Lagi dicul. Wah, lah ucul. Iki. Ayo. Loh, iku oleh iku. Ndu dapat itu. Dapat satu. Cilik tapi nompet. Oh, iki oleh iki. Eh, wak kok dawet. Ini baik ki, gede ki, baik ki, gede ki, baik babon ini. Walah mantap, mantap lagi, jeburno langsung. Sabu cuy, pak e. Tuh. Leh materi up. Nah, cari beker ini. Wow, mantap. Berapa mbah? Lo, iku ya oleh naiku. Lo, muake tenan iki pak ya. Wes, gak usah dipedot video ini. Wes langsung lanjut aja iki. Eh, kisah babon iki. Iya rotok ini ya. Oh iki wes wayahe iki lho lho besar lepas besar. Bajul iki. Bajul. Bajul. Bu.
Lho ndi? Lho lho. Langsung dapat ini. Oh iki koyane iki babon iki. Oh lempar langsung. Amin. Ning duwe luman. Gede iki. Bol. Bayo, bayo. Wolo, wolo. Samene jare cilik ya. Oke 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 kesong. Seru seru seru. Oke oke oke. Halo, iku babon iku. Gede-gede. Alah ucul. Ayo gede kena, gede kena. Bang. Mana iki gede iki. Bulat kabeh cari. Sama ini kan baru sampitan dengan tol gak boleh digendeng lah kok arahnya rono itu gak ada sampean oleh babon itu aman oke okay. Babon, Mbak. Lho, mencok lah sama nih, Mbak. Entek no wis. Masuk iki. Lurus to, Jin. Ayo. Bandang. Iki le. Iki men ditarik sik iki men. Nah, men gak ngene sampean yen gak bulat. Ayo kawin neh. Oh, iko le iko. Lu. Lu ngeronjot tenan. Cukil itu paling. Mantap, mantap.
Ayo tarik. Iya. Tarik, tarik. Wo, lo. Kau nak? Hahaha. Oh, jadi kalau belum mau jalur di terobos bajul ya, bajul itu. Tengah no, ber. Wes, ya sak bantal itu. Itu belakang yang layang. Wes. Enggak nyawa, gua nyawa terus. Nyawa. Astagfirullahaladzim. Rawa lewat kok kabeh. Ya, Pak. Eh, tarik. Loh, wes ngerantep nah loro nih. Babon, babon tok di sini. Iki babon. Mantap, mantap. Eh, jalan tengah nih. Eh, Bapak. Wes. Eh, sak bandel bantal. Loh, iki oleh lo. Babon. Lo loro. Mas Rapid, apa dua? Iki oleh iki, gede iki. Jelas iki. Loh, iku. Nah, iku oleh iku. Wes ngrantep. Siapa, Bo? Tuh, cepat. Susu air kali. Tapi setel dhisik, Win. Carane enak ke susu daripada ke sikut, toh. Jadi supporter ya. Keting yang pancing ya. Yo, saleh yo, seneng yo. Tanggal segini, di bawah saya.
Ayo wis entekno wis. Sambutan sak bilang-bilang topik. Yes. Tapi ya ini keren. Tadi buat. Sabar, sabar. Sabar, sabar. Sedeki anak sing ngatur sa. Duh. Walah diculno. Are. Oh, lana. Oh, iku gede iku lho. Gede-gede. Ah iki gede iki. Kata iki kan kita ora. Wah, tenan bagus. Oh, kok gak belak ya? Oh, bro. Oke, wes. Males entuk neh. Iki kan mau gedene koyo ngene. Jalan iki. Eh, sudah lah tengah. Bolane padha repot iki, Jan. Ugal sebetulnya ugal. Nalane. Wes pas. Cocok wes. Pas. Koso. Ora kok ora lho ora. Saya enggak kesel yo. Ah, angkat Pak. Saya, Pak. Woi, mantap. Jos gendos. Buka tambah gede gede wae. Di tata se. Jaring ini aman ya. Boleh, pintas dah. Pintas. Oke, dapat. Oke. Pas. Oh, boleh.
Saya tahu jalan nih, saya sabar. Mumpir aja, Jin. Ya, komplong lo kurang aku. Nang nang wong nak mono. Ah, wis gedhe nek iki. Iya. Sampe nambah watu meneh to. Sampe talene kain. Susuk. Iya, masuk. Wes, nang cel-cel no. Mumpung gak udan, enten-enten no. Mumpung gratis, hajar wes. Jangan kasih ampun, jangan kasih kendor. Ya, oleh cili. Loh, oleh ne, iku oleh, iku oleh. Yo podo oleh. Loro iku. Eh suncal pas iwake nggone kono. Ya, sing tak sing ambung ngono. Oke, nek oleh lo. Oleh kabeh. Wes. Anen raya. Iki gede iki. Loh, sunggana. Walah iku. Banjat. Gede tenan. Apa nih, Mbak? Ngapun. Loh, oleh aku. Ayo melo mau pisan, rame-rame iki lho. Garung ngake, garung iki, Mak. Ngake di jarane tuh piye? Ora siap apa?